nakoh pitakon sajroning rasane wong tuwa. Ngene ya. Sadurunge aku takon lan kowe luwih dhisik. Aku mung kepengin njlentrehake kahanan ana ing utara segara. Nalika kowe cilik kowe tak gedhekake bareng kowe gedhe kowe tak pinterake. Tak pelek ngenani jaya kawijayan. Uga sariring lan bab kawruh kautaman pindhane sumur meh bae sat banyune merga saben dina kok timba. Nanging sawise kowe duwe kebisan, kowe duwe kaprigelan, kowe duwe kepinteran. Mongko aku ora mulang marang kowe. Dadi kanoman kang dadi wong jaduk. Dadi nom-noman kang seneng sesongaran. Dadi menungso kang adigan, adigong lan adiguna. Ning yo gene kabeh mau ora kok tindakake semune kowe nyepelekke marang tembunge wong tuwa yen dak kandhani talingan ing tengen metu ing talingan sisih kiwa. Lan meneh yen ana perkara ayo to dirembuk karo wong tuwa. Merga ora ana perkara kang ora rampung, kalamun perkara kuwi bareng-bareng dimusyawarahake. Merga wong tuwa kaya dene aku. Saben ana apa-apaning anak, wong tuwa iki iso ngrasake. Ora bedane wong tuwa iki padha karo mripat. Anak kuwi padha karo jempolan sikil. Yen mripat iki keculek. Ya, apa jempol melu ngrasake? Nanging yen jempol iki kesandung, mripat mesti brebes lan milih merga ngrasakake. Jempolan kang katu. Nune yo kene ora ngerti ing pasemon. Apa kowe nyidam? Apa kowe kepengin wong tuwa mati? Dimen kowe isih urip ana ing utara segara? Bapak, kula ngertos wonten ing dinten menika panjenengan duka menika kula sampun ngertos dukanipun panjenengan menika babakan anggen kula damel sayembara. Ya iki underaning perkara ya mung kowe atek sayembara. Saben ana gurda kang gedhe mbok tatah mbok tulisi. Saben ana watu kang gedhene sak gunung anakan kok ukir kanthi tulisan Madrem sayembara kang bisa nyempal bau kiwaning madrem. Iki uduane gaduane Adimu Setyawati iki karepmu piye? Arep nyekake nyawane wong tuwa. Mboten kados mekaten. Namung ingkang kula suwun panjenengan menika ampun dangu-dangu anggenipun duka kaliyan. Anggenipun kula mbuka Giripateng Boyo. Sinten kemawon ingkang saged nyempal haunipun Madrid. Menika unduh-unduhane si Adi Setyawati. Menika ingkang kula kersakaken. Setunggal pawongan ingkang saged ngalahaken Madrid menika ingkang pantes dados calon bojonipun Setyawati. Awit menapa? Menawi wonten pawongan ingkang saged ngalahaken Madrid, tartamtu saged ngayomi kalian si Adi Setyawati. Namung menika ingkang kula kersakaken. Karepmu kuwi bener. Kowe kepengin mulyakake, kepengin ngepenake uripe adimu si Setyawati. Nek eleke, ya eleke. Sepisan bukan karo wong tuwa, kang angka loro. Yen nganti cilik kowe cacat, gedhe nganti mekane pati sapa sing kelangan. Wong tuwa kaya dene aku. Kan sak pinter-pintere bajeng kan umpat.
kala mangsane bakal tiba ana ing lemah. Yen ing papan kono kaya ana wong pinter. Ning kono kono luwih dening pinter. Kana langit sak dhuwure langit. Isih ana langit. Dadi kan oman aja sok seneng sumbar aja sok seneng ngaran. Kabeh mau dirembuk karo wong tuwa kok. Wong wedi kuwi ya. Yen ana wong tuwa-tuwa wis dhuwure. Selamat. Sedulurku. Kowe ora. Selamat. Kowe iki malah kaya klebu norong-norong kowe iki. Eneng apa? Gonmu mulai keringetmu kok. Jagung. Sik. Ambekamu prekosan. Sadurunge ngomong kuwi atine ditata ben supaya omonge cetha. Kandha karo Bapak ana perkara apa. Nggih, niku nak ngeten Bapak. Apa? Kala wau kula nak pamit kalih panjenengan. Pamit ramban. Ning anu Bapak, Dipenceloki ula. Ula yo ora mencra nek ula iki grem anu. Sing metro iki manuk ya, Dren. Nek Ula. Ya nek ngono digremeti ular. ular. Nah wedi aku ular cilik ae kok, Kang. Lho njur sing nek ular ora wedi njur sing mbok wedeni opo? Ini lho Kanjeng aku pamit ramban ning dalan, Kang. Ora perkara aku iki diganggu ridu. Kewan kae ora nek kewan iki wis biasa wong desa iki ketemu kewan kang galak. Nek iki wae niku diganggu kare bocah lanang, Bapak. Aja nganti krungu sedulurmu. Nggih, saestu. Aja nganti takake sedulurmu iki. Tembungmu sing pungkasan kuwi balen. Ana bocah lanang sing ganggu kowe utawa nggodha kowe. Iya, Kang. Kowe diapa? Calane iki mau kurang ajar tenan kok. Wajar. Iya. Oh, durung ngerti. Sopo tenane kowe? Adine batik madrid kok wani nggodha. Ya ora kuwi aku calane kuwi, Kakang. Kowe diapakno, Nduk? Calane iki arep tembung seneng karo aku. Tembung seneng kowe. Tak maksud iki ngene. Nggih. Kok wani arep senengi karo aku. Lho ngerti aku ki Ah, adine sapa? durung ngerti. Kok durung ngerti kakakku kene ngerti kakakku. Kakakku dialake koyo macan anak-anak. Bener, Nduk. Terus, Nduk, bacutke. Kakakku iki dialake koyo macan anak-anak. Kowe nek nganti kakakku ngerti kowe tembung seneng karo aku, ha?
mbok wales. Iya. Diwales sing tengen mbok wales. Wales sing kiwa. Sing kiwa. Heeh. Kiwa. Lho ngono malah bocah lanang ora wedi. Ora wedi. Ora wedi to. Terus piye? Malah tansi yo tambah kurang ajar. Kurang ajar karo kowe. Mudan bokong kakak. Bokongmu, bokong mesti tambah. Bokong sing gedene sak gerdu iki. Bokong iki. Bokong diapane, Nduk? Bokongku diciwet. Diciwet. Heeh. Nek pipi aku wis iso mlumrahe. Nek bokong kowe kudune malas. Nesu. Ya nesu aku wong wadon kok bokong diciwet wong lanang. Bokong dijawili. Aku kok nek masak cemplang piye? Ya bener, bener. Bocah ngoten iki tak ujar-ujari tak amuk kan. Ya, Nduk. Tak unene lho kok wani-wani njilet bokong rasane tak males kowe. Males Tak ya ora. males. Tak males. Kurang ajar ndan. Mbok wales mbok ampleng. Ora. Lho, Ora kakak. jen mbok wales mbok kepiye kene? Tak males. Ente kok bapak lah. Upami kula bocah lanang niku jenengan kula nggih. Lah kula dijet ngoten. Hah? Terus tak males kan. Males piye? Tak males ngene. Salahku iki. Masa males. Ana ngene moto magremet. Ning bocah lanang kuwi kok piye ya bapak? Kula males kula dijilet bokong kula mburi. Tak males ngarepe bokong malah senenge tanganku dicekeli aja colno ngoten. Kowe apike dilas wae. Tangane dilas dadi gen kelek terus ngene. Lah biasane kan anu kedahipun nesu ngamuk wong kula males ngarepe bokong lah bokonge kula diciwet kok bapak. Ya jiwet ya diwales ning aja Iya to kaya kakang, bocah lanang kuwi malah senengen kok ya. Olehmu madul karo bokolan aku iki aja mbok terusno. Mengko yen mbok terusno malah saya nggawe panase kuping. Heeh. Ya wis tak omongi kowe kok aja macem-macem seneng karo aku kowe nek ngerti kang aku wonge. Nek krungu swara sithik. Hop. Kuwi sing salah kudu bocah lanang kae ning kowe. Jeneng bocah wadon. Kowe dijawil pipine, gedene diceplek bokonge. Kowe kudune males nesu. Aja kok malah kowe dijawil pipimu, balas jawil pipimu, kowe diceplek bokongmu, balas nyeplek bokongmu. Kowe salah ya, Nduk. Lah kok iso salah lho, Kowe kudu Kang? nesu, cilike mbok kampleng, gedene patenono. Mengko yen ana nesune keluargane musuh iki, kakangmu Madrim. Lah aku wong wadon kok kon mateni wong lanang lah saumpama aku disikap ngene ya ora karoban to, Kang. Senadyan kowe lak bocah wadon ning wiwit cilik kowe tak olah jiwa lan ragamu. Lho, gegeladen. Lho, kridane peperangan kowe yo bisa. Mergo kakang wis mular awet cilik. Sok seneng wadul karo sedulur watake sedulurne kaya ngono. Nggih, Bapak jane pun kula paneni, pun kula ajeng muring-muring ning bareng kula nyawang rupane kok ora dimboeman. Cukup. Lah, terus, Bapak. Apa bocah lanang kuwi jeng ngoyak kowe? Isih Kakang sing ngoyak karo aku. Yen pancen bocah lanang kuwi jeng ngoyak kowe wani teko ning kene musoya. Sedulure wedok niku. Iki pun jinak. Iku pun jinak mboten galak. Jenengan aku kewan apa mboten kok jinak-jinak. Sedulurmu gantung. Nggih kok jinak macan pripun kok jinak. Monggo katuran mangkring. Pinaras. Sareh. Iki tamu. Diwenangake sing di omah kuwi kudu ngajeni. Wis salah mbok bener. Dilenggahke luwe dhisik. Yen ana perkara mengko dirembuk. Aja kaya ngono bisa busuk. Ya jeni menika lak tamune sae.
ning tamu sing rawuh menika tumindake kaya bocah sing ora disubus. Apa kowe ngerti? Pikantuk Pradulane Setyawati wonten pawuhan ingkang ngonjak kalih Setyawati. Ngono. Lah coba iki kok tak takonane dhisik. Monggo. Nuwun sewu. Nggih. Monggo pinarak riyen, pinarak monggo. Pinarak. Lah niku wonten triku lenggane namung kalih. Monggo mboten apa-apa. Monggo. Nuwun sewu. Tamu sak katrinipun kersa tedhak wonten ing percobaan Utara Segara. Mboten ateges kula menika tambuh, nanging nembes pisan menika kula mangertos. Nitik ageman salah satunggalipun piagung luhur menawi saestu wingking saking pundi kanthi jimat asmosi. Oh, kula saking negari Megamendung. Megamendung. Nggih. Nami kula Raja Sedayu. Megamendung Raja Sedayu. Nggih. Cakrak gagak Nggih. Badhe badan. Oh, ngaten nggih sami-sami. Panjenengan paring asma sinten? Bakti Pragata saking Kuncoro Harga. Oh, Pragata. Ing pewayangan kaya dene Baladewa. Oh, wonten. Nggih. Ampun kesanet. Nggih menika saestu. Saestu lho menika. Nggih nindakake keling panuwun. Lajeng ingkang pungkasan Kula Haryo kula saking Kadipaten Awu-awu Langit. Awu-awu Langit. Nggih, nuwun sewu. Sanadipati sak katrinipun kersa rawuh wonten ing Utara Segara menapa kula gadhahi lepat? Babar pisan mboten. Nanging sedya kula sepisanakjaken dhateng yoga ndika ingkang peparab Setyawati. Setyawati. Nggih. Napa leres? Nggih. Pundi Kyai? Lah niki Oh mriko Setyawati. nggih. Etia. Sampeyan iki mriko to? Kok sampeyan iki dikoe? Kancan mriko niki penjenengan. Kakang aku dijalani edom kakang. Nuwun sewu. Menawi kula Candra menika panjenengan menika piyai ingkang gadhahi pangkat lan derajat nggih nanging ngendikanipun panjenengan sedaya menika mboten kados piyai luhur nanging kados bocah desa sing mboten gadhahi subosik. Napa kula lepat? Matur mesti mawon panjenengan lepat. Adi kula Setyawati menika bocahe ayu tasih enom. Lho kok panjenengan ngendika menawi Setyawati niku edan. Lah. Ayune niku mboten kados menungso. Lho, ngeten iki. Kok ngedani-dani saiki Kanjeng iki anake cetok. bojo kula niku ya menungso. Bojo kula niku ya waras ora edan. Sampeyan malah ngendika dudu jaman menungso. Niki anake menungso. Laire kaya menungso. Tegese mboten kados menungso niku pindhane widodari Kang Ejawantah. Sampeyan niku tetep pratapan. Sampeyan niku Lah iya, ngalembono. Mas kula nek setan. Jebule ngalembono kasuwistiane. Nggih, pangapunten. Pangapunten. Dados menapa? Nggih. Lajeng sak sampunipun panjenengan sampun mangertos dumateng yoga kula pun Endang Setyawati kagungan kersa menapa. Bun enjang aji Jawa sonten. Benjang kula nderek sinten? Ayo mbo. Sampeyan takon to. Nggih nderek keluargane kersane Tegese niku pripun takone? Bun enjang jasa sonten badhe nglamar dhateng Setyawati. Bun enjang aji Jawa sonten nglamar anak. Leres. Bagya lan mulya. Nggih. Dereng kemawon kula nampi penglamar panjenengan sampung bombong lan mareng raos. Ngoten nggih. Matur nuwun. Gadah mantu Adipati. Nah, gadah lan pijet. Nggih. Nglamar nggih. Nggih. Lajeng panjenengan ing Adipati Pradata Semanten ugi kula rehning kula tinangisan sekading kawula wonten ing Kuncoro Harga. Yen tulutipun wis tani salah sawijining dipati ingkang boten adil marang kawula
wonten sesembahan kakung kok dereng wonten sesembahan putri. Rene kula menika dipatingen tasih muda taruna, sugih bondo lan donya. Titi wedal menika dereng kagungan garwa pramila kula menika badhe nglamarekeng putra. Lamar. Onci Minangka garwa Prameswari. menika leres. Ibu-ibuning wanita wonten ing Kuncoro Harga. Kuncoro Harga wae nggih. Derek remen. Lajeng Nggih, panjenengan semanten ugi kula. Suwan kula wonten ing Padepokan Kuntoro Segara. nggih Kula badhe dereng nglamar putra panjenengan. ugi nglamar. Menika leres. Kados dening kadang menika. Nggih. Ngoten nggih. Menawi panjenengan kepenginaken boyong dumateng anak kula ingkang Setyawati minangka garwa Prameswari. Menapa nuwun sewu? Nggih. Menapa ing ajeng panjenengan mboten maos wonten seseratan? Kula ngertos kula kumpul-umpul Oh, ngaten. Nggih. Nggih menawi panjenengan sampun mangertos ingkang hamangsuli menika sanes kula. Lah sinten? Nanging anak kula pun batik madre. Lah piye ini? Nika nggih menika. Nah. Gandeng saiki kowe kang gawe ukara iki. Kowe kang atik sayembara. Mula Pangsulana Hadipati Sakatene kae. Dados nika kadange sepuh. Iki Wah, pe calon ipe. Nggih, mekaten nggih. Dipun pikantokaken menawi cetha panjenengan menika badhe nglamar adik. Nanging saderengipun kula nyuwun pangapunten. Menapa panjenengan menika lahir tandesing batin kepengin gadhahi garwa adik kula Setyawati. Wah, rina lan ngene niku kula pun ngipi ora bakal dondonke niku Setyawati yen dadi garwa kula. Kados ngaten. Nggih. Menawi panjenengan menapa lahir tandesing batin anggenipun badhe mundhut garwa kalian adik kula Setyawati. Lahir tandesing batin. Aku wis kepengin boyong adimu Setyawati. Minangka dadi garwa Prameswari ana ing Kadipaten Awu Langit. Nggih, matur suwun sanget. Menawi panjenengan ingkang kuasa. Padha. Padha kados pundi? Padha. Sakjroning atiku ora ana liya mung adimu Setyawati. Oh ngaten nggih, matur suwun sanget. Nanging saderengipun kula nyuwun pangapunten. Wedal menika kula nggadahi Giri Patemboyo utawi sayembara. Sinten kemawon pawongan. Mboten mawas pawongan menika tiyang saking dusun, tiyang melarat utawi tiyang ingkang gadhahi pangkat. Ingkang saged nyempal baunipun batik madrim menika unduh-unduhanipun adi kula Setyawati. Dadi madrim sedulur tuane gawe sayembara Menika yen kelakon sempal baumu apa kowe ra duwe tangan apa ra getun? sedaya menika sampun dados sesantipun wonten ing manah kula. Sinaosa ing mangkenipun wonten satengah-tengahipun sayembara kula pejah menika sampun dados sesantinipun kula. Nekat kowe iki. Upama ora kelakon bisa nyempal bau kalian ora ditompo. Ampun ngantos panjenengan menika ngimpi dados garwanipun adi kula Setyawati. Yen ngono cawese papan labar kalat ing kono kanggo aku bakal bodi Kula ranti wonten ing sakjaminipun. Madrim. Yo kuwi sing tak karepake. Aku salah sawijining satriya ora bakal jati weca nek janji. Tak jaluk sokotan. Cara dene wong kecoh. Iki durung apa. Sing godho aku ya iku bocah iki, Kakak. Ayo arep ning endi kuwi arep ning endi? Wis aja wadule adimu. Kados pundi? Kakak, Ayo. aku tidak ada bapak niku lho bapak sing ciwiti bokonge kula ciwiti pipi Ngono. kula
mengko kleru neh kaya mau. Ora yo iki bocah, Kang. Mau kleru tikas tak genjongno kursi kleru. Yo iki bocah, Kang. Dhisik tak takonane. Sing sing sareh luruh lerem ing rasa dimen kepenak nggonmu rembukan ora klejingan kaya dene mau. Nggih, ngapunten nip. Dadi kaya ngopo iki tamu diajeni? Sedulur. Mergo nampa pradulaning adikku Setyawati. Iki ana salah sijine pawongan sing tumindak kurang ajar. Sedulur. Sedulur. Hei! Takonono sik, baleno. Nggih, jenengan niku bapa. Jenengan Tutupane. nggih tutup. Nuwun sewu sedulur. Entuk pradulaning adikku Setyawati. Iki ana salah sijining bocah lanang sing tumindake kurang ajar wani gawil pipining adikku Setyawati lan nyeblek bokonge. Apa tenan kabeh kuwi mau kowe sing nglati mindak? Ora tak silaki, kabeh kuwi bener. Kuwi bener. Nanging aja luput ya. Sing luput sedulurmu Setyawati. Sing luput Setyawati. Kok bisa Setyawati luput? Ya gini salahe ayu. Iya, Nduk. Nek ngoten sing lepas boten kula. Sopo? Bapak. Lah sing salahku. Lah nggih lah sing dadekke kula sinten? Sing nyedak aku. Lah nggih. Ah. Nek jenengan cita Ah, ngono. aku. Kenapa? Sing salah aku. Sinten? Mbokmu. Ayo mbok digoleki ning makam. Lah wis bongko ya. Lah nggih. Sampun goleki. Sampun, Bos. Sedulur, yen pancen kabeh mau sing tumindak kowe, njur karepmu apa nganti kowe tumindakmu kurang ajar. Banjur ana sesambungane apa kowe lan Setyawati? Aku kadange tuwa, Wis sedulure tuwa. Batik Madrim kang dadi anak. Oke. Jenengku Joko Darmo. Joko Darmo. Iya. Pancen ora tak silaki, kadudut rasaku banjur tuwuh kepengin tresnani. Yen pancen dientukake kowe minangka sedulure lan wong tuamu Setyawati bakal tak tunduk garwa, bakal sengkakake derajat. Jebul ora beda kaya dening Dipati Pamancat menika. Pancen. Pawongan menika joginipun badhe nglamar Setyawati. Lah kari kowe. Mergo sing adeg sayembara iki kowe dudupun bapa. Nggih, Bapak. Perkawis menika badhe kula rambut. Joko Darmo, yen pancen keberung atimu, kowe kepengin duweni bojo adikku Setyawati. Iya, Kabeh kuwi mono ora gampang. tegese ora gampang. Siji, kowe kudu melu sayembara. Lan sayembara iki isine sapa wae sing bisa nyempal bau kiwolan tengene Batik Madrim, ya aku. Kuwi unduh-unduhane adikku Setyawati. Dadi sing macak sayembara Batik Madrim. Pancen bener. Unduh-unduhane Setyawati. Setyawati adikku. Sapa sing bisa nyempal bau kiwa tengene Batik Madrim? Unduh-unduhane Setyawati. Setyawati. Yang ngendi papan dununge aku kepengin nagihake, buktekake sayembara. Yen kono kowe kok rantya sak jabane Kaya aku bakal sungsul. Alah kowe iki ya ngono. Mama tetara kerem. Tinggal metu kowe iso iku kanggo dhewe. Bapak, Boten Bapak. keranganipun Dipati Pamancat sampun nenggo anggenipun kula dugi wonten sak tengah-tengahipun sayembara. Lah bar kawan kenteng waja kae akeh prapati rasane. Mula dungane sing ati-ati ya. Namung pangestu panjenengan kula suwun.